Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu sampun ana ing pamawas, lebda ing pitutur, kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi saha kinapeten. Panjenenganipun para piyagung darahing nata, para sarjana sujaning budi, para pangemban pangebating praja, para satriyaning nagari, minangka pandam panduming para kawula daksih ingkang pates katuran sagunging pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para paraya wira wiyata ingkang masudi ing reh kredaning budaya mring karya. Para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma miwah para kadang sutrisna muda werda ingkang pantes sinudarsana. Menapa dene para tamu kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran pepayoning budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging aksama, mugi pinarnga kawula hamuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha. Nun inggih pradapa awit saking keparingipun ingkang hamengku gati, kawula piniji hanjejeri minangka pangendali wara saperlu mratirisaken murih ranca ing titi laksana adicara ing pawiyahan ratri menika.